iki ngene. Sampeyan tau tiba. Saiki gulune gak iso, kaya gak iso noleh. Lek niki gak anu iki lho. Iya, pundak iki linu. Terus sikile linu. Niki. Terus geger. Geger Linu pisan. Nah, linu iku tok ya. Mek penyakit linu-linu lah kasarane ya. Terus iki jeneng sampeyan. dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala haula wala quwata illa billah. Mbek watuk kok gak? Watuk. Nah, iku tuh kondo cek kena ketarik pisan. Watuke kekel. Au! Aduh, loro cak. Empuk iki sampean. Aduh. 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 Nyakar ngono, oke emak aku ya ngono padha wae. Apa? Turu. Ini kok ada foto. Sing watuk cek enak. Iki yang budak ya rasane. Kan lumayan yo. Lumayan kok. Ya iya si dasar itu kurang iki. Kayak kesetrum ya. Ayo rasane kok moro keringet tenan. Gak apa rasane diri gak apa. Aduh meneng. Iki lho cocok lho. Sumpah. Masya Allah. Loro cak. Ya kabeh loro lara. Ah lho. Lho. Iki sing anu ya, sing ngarane apa jenenge? Sing mari tiba iki ya. Aduh. Ini gambarnya. Di foto. Aduh. Saiki bundake akeh no. Iya, Iya kan lho, sampean kan tak omongi. Loro dilu betano tapi marine enak ngono lho. Lho. Ketarik kabeh ya ngono ya krasa ya. Aduh. Keringan nah. Aduh, rasane luar. Si. Ya wae kena tangane ane. Enteng. Iya, enteng. Enteng. Iki ngene. Kita delok ndek kene sampean. Weteng-wetenge sampean cek enak kabeh. Sak watu-watuke ya bae iki. Terus nulung kan. Rada enak didik. Iya, lah iki wae kena iki sampean ora keringetan sampean. Nah, karo apa sing penyakit yang metune ya loro. Iki kena tok.
Iya gak temenan lah. Lah jeneng aku ya gak loro aku sing ngutik. Sampeyan cerita yang aku yang guyu aku kangen. Temenan waduh. Wong bonus iki lho. Aduh coba arah. Lho, ana lah lho. Saiki kene sampeyan genjero Kak. Iya. Iya. Pasti waras. Apa tadi lakon mari tiba. Aduh. Aja nangis. Aduh. Cek panas, Bapak. Mak ada nangis aku. Aduh. Ya Allah. Tekuk segini. Saiki kan tangane sing keran. Apa lumayan? Rada kalau ngene. Sak terus sing watu. Rada enteng. Iki sing nemen jan. Lho kaya ngene. Bos. Aduh. Aduh, aja nemen-nemen. Iki aja ngene ta lho. Lho. Aduh. Nah, saiki lah dicel ilang. Iya. Iya. Saiki no. Watu ya apa rasane dodone? Sak weteng-wetengi. Ora patek kaguan. Saiki nang tangane sampean ngono ngene. Iya. Gak loro. Iya tahun lakar penyakit, sing metu penyakit. Tekuk mana? Tekuk. Rasane? Segile sih. Landek anu penane Mbak Nuru. Aduh, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ati betul. Minyak tawon ya. Lah aku nyasamen gak mentolo yo suwe waras sih. Nek gak dipitu ngene. Iya ta, kudu tak mentalakno ngono lho. Wes Saiki obane sikile saiki sing sampean linu. Teku o. Iya. Enak, gak loro. Mang dikene diobano kene linu dik kene. Ngene lho gak iso ngene. Iya, saiki obano ah. Enak. Lho. Melong-melong sampean kali enak. Kau boy. Aduh, saja. Sik, kasih sik. Sik, kasih sik. Guys. Saiki rasakno sik. Loh, ya enak. Yang weteng-weteng, yang gulu-gulu enak. Enak. Kita buat toko tangan barang sih. Iki sampean pincing. Aja teman-teman ya. Iki ngene Mbak ya. Aku ngomong sampean. Aku ngutik ku ya ora tak pites, ya ora tak anu. Cuma lek akeh penyakite. Loro lek kena penyakit iki saiki kaya ngene, kasarane ngene iki ya. Iki kan wis lancar. Loro apa gak? Enggak. Lah ya enggak ta wong lek wis gak loro. Sampeyan delok telapak sikile sampean saiki. Ya Bang, mangga putih ngono. Jangan watu bareng kan kenor gak watu saiki. Oh iya linu lek anu nitok sik kae tok lek cekel. Rupane tuh mek ngono tok ya ora tambah Lho, saiki ngene, Mak. Sing ditambah niku otote ku mungker apa gak? Awake wong loro apa gak? Lek wong sehat ya ora lopo. Waduh lah, ya jelas lah wong wek iki loro. Wong lambung kaya nganu, ngono iki nyang weteng-weteng ini lho. Udah jembrak. Loro. Iki apa tangane? Sik. Guyu. Nara gak watuke nara mangkan watuke ngikli. Oh, jeng. Sejak Jembrak. temenan ada sering ketemu. Gak goro ya. Kendal. Kayak pelu ngono jembrak. Saiki kene nara tangane. Yo endeng. Lho ya enteng. Mangkan dinggono kene loro. Rasane koyo
Mergo mrimi ngono rasane nek bedhek ngono. Oh. Ngene lho kan. Ya iku gemriming apa darah sing beku-beku ku lancar. Mlaku gede mlaku golek. Wong sing lara kudu kulit. Kadang itu lho. Wong sing anu kudu kulit sing lara di belung. Aduh, wetan. Aduh, anu nareke Oh, sampe shit. nurut. Apa? Sekate maneh. Kari sik. Sik nyantai. Saiki ngene. Aku gak tau pijet orang ini aku. Saiki ngene. Dicekel lara tapi marine ya apa? Enak. Ya enak. Kan ngono ayo. Sampeyan Sampe saiki apa ngono lho. Lah getih sing ditembak ku getih, Mbak. Maksudnya iku darah-darah sing Iki ngapain nih? Duduk. Duduk antara bodoh. darah-darah sing beku iku dadi lancar, ngono lho. Nah, kaya wong kecetit. Dipitur di sikil tok niki ya wis waras asline. Cuma ngape amanahe, tak anu kabeh cek tambah sehat. Ngono lho. Aku ora butuh cepet aku ngono. Wah, lewekku ya tambah luwur lah soal lewekku iki inu. Oh iya kan mak mangko linu benteng kulit. Gak iso anu, gak iso silo, Mang. Mak Masih mangko. dina. Mana pijet apa lah? Buka loro ngene iki. Lho, napa tangane sama sing loro sing kene, Mang? Sing biasa lho. Ya iya, lah sing loro sing kono. Ora loro bae. Ya ora loro, Sik, loro. Kak, iki sampean pites luwur iki tak cukuke. Lialine aki ya, aki ya. Aku sugihane. Ora loro lah. Oh, Usik, ya ora to lho, ora loro. Loro anu. Ora pati Kok loro. sing enak loro rasane balungmu tenan. Ora loro. Wong sakar sore sampe sing iki lancar, sing kono gak lancar kasarane kono. Oh. Ono kune lho. Oh iya. Ya salah berat nih. Tumbuh lah lek loro ngono rek. Iku tangan kita lah, sikil apa nek dicabut Saya kok padang. ini ku tak ingin Ya nangis ya kita gitu. iya butuh kan kau Saiki ngene, gak ketunggu ya kowe yo. Sing tangane mang ngene gak kuat, watuke ngikli, sikile ditekuk ora kena. Iki nangis sama guyu ya. Ora tumpah. Saiki ngene, Pak. Apa? Kenen tangan saiki. Kenen no. Iya, ente Sampe nangis lho guyu ta. Aduh. ngene ngomong. Lah saiki tangan sampean sing kene kemeng, Mang. Kemeng kabeh iki loro kabeh iki. Oh. Iya, Cak, kangen gendong balik. Lho. Sampeyan tak anu teko guru. Aduh mari cari. Oh, jangan temen-temen deh kayak di kucing lu Lho. Enggak ngene sampeyan tak takoni. Gak. Gegere sampean lino apa gak? Iya, Lino. Saiki. Enggak bisa. Lah, aku takon saiki wae ya oleh sik linu, kasane mosok kena teko situ sik linu ae. mana di konokan iku Ya. Kita masih nemen dan. Ojo nemen-nemen, Cak, yo. Wah, yo aku yo sero-iro ta. cuwi loro Wong mek ngene tok lho, Pak yo. Lho. kedulinan Lah iya. Ora, Bu, ora loro, Bu, iki, Bu. Enggak. Kak. Ya paling wis mangko paling yo. Iya lah kebetulan teko kono mang paling kok. Ya tangane sampean sing anu ngono lho. Kawopo mloro situ ayo. Ya tuku maneh Pak nglengo. Sing penting wonge waras kan ngono. Enteng anjane nek ngono rasane. Tapi aku kau kowe samaan. Jangan li. Lah wong ngeluan iki dikene entek krasa. Sanajan man tekan nangis sanajan. Iki gak ngeluan. Sebab kupinge apa lemes lho. Lah kupinge kaku ngeluan. Dewe. Kowe ku tau teh dhewe.
Menurut aku mari akeh laranane paling ngono ya. Iya lah, jadi kok Ya kolesterol. kudu kanca kabeh. Saiki ngomong linu dijari dokter kolesterol, gak ngomong kolesterol ya gak iso. Sampeyan benakno HP, apane sing rusak baterainya apa casingnya apa apane lek jelas nang tukang servis kan cepet. Iya. Tapi bos kaya do semua. Masa kaya gak pijet ae kene ya ngene. Melo. Wong di Iki sarap iki ya anu. jenenge kerapu. Isik lah. Titik-titik. Temenan Bu lek kadung loro-loro lek gak lu ngene gak kroso ya. Salah iki empuk ya. Heeh. So lek sik de anu mangkon. Sampeyan kene tok balen penyakit apa enggak lho. Sik kudu sampeyan tok. Sampeyan tinggal ini apa? Gede anu merah. Nggih, apa nggih? Padahal lah aku bagi saya anu apa yo. Wah, bang kabeh wae kok mriki. Coplokno saya iki lek cek ketok apa Iya, kabeh. gak dah. Ono wage ngetapingin aturan iki. Gak wani karo anu. Kalau saya buntu mulai. Lerekan ta iku. Oh iya. Oh, lerekan. Nang isi. Wis. Ada mijete ta Pak. Wong wedok lanang apa. Saiki ya mana? Sampeyan tekuk-tekuk nang tangan iki, atur ini. Aduh. Men tekuk tangan ini ngeten. Nah, sing gak usah. Sing kita pergemuk, bayangno sikil sing mari kesliu sing gak iso nekuk. Terus sing watuk karo pundak-pundak sing linu mek sing ngelu-ngelu. Pijetan sapa? Ati itu. Apa jadi kidung? Yang mlaku wis. Aduh, enteng rasane. Sumpah loro, Bu. Aduh, nangis iki kok. Saya mlaku mengarep. Enak entengnya jadi. Ayo blado. Enak enggak no? Api. Aduh, ya Allah. Saya menunggu aja. Iki dalamane. Gak. Niku Ya apa? putus iku. Masih teku. Putus-putus niku. Oh. Ada wae. Penak ya.